Ana apa Kakang Buta-Bono? Kok delalah dengaren awakmu bengak-bengok nganti krungu. Saka kaduhan nganti aku langsung budal macet lekal tekan kene Kakang Buta-Bono. Ngene ya. Awake dhewe iki minangkane prajurit Yeksa Buta. Ya tentune duwe tanggung jawab yen Sang Prabu Dalem nitahno. Yen Sang Prabu Dalem wis ngendika, awake dhewe ya kudune siap siaga. Bener. Maksudnya iki kepiye kok siap siaga emang ape perang karo sapa Kakang? Loh. Buta Garu Langit, dawuh siap dawuh. Siap bantu sak tenaga dalamku. Sak bala kancaku ya bakal tak kon bantu. Ya. Iki ngono. Buta wil katak sini. Lagi pusing 7 keliling. Jarine nalikane iki mau tanding karo sing jenenge Raden Lesmana. Dene kalah senajan gedhe dhuwur ronggah-ronggah. Tapi ora mempan musuh sing jenenge rayine Rama Wijaya. Lah terus aku dikantene iki ape dikon apa, Kakang? Apa aku ya dikon perang? Apa aku arep duwe mangan? Buta kok. Panganane sing ditata. Lho, sadurunge perang ku ya mangan barang. Yen ora mangan wetengku lesu ora kuat. Ora kuat perang. Engko lagi disampluk ya njeke entang. Ngono Kakang.